Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Diah Ayu Oktalina Sundari wonten ing pasinaonan basa Jawi. Basa Jawi nyenengake lho. Nggih, dinten menika Ibu badhe ngrembak babagan nyerat cakepan tembang pocong kangge kelas 11 semester setunggal. Napa kemawon bab-bab ingkang kedah dipun gatosaken nalika nyerat cakepan tembang pocong, sumangga saged nyemak video pasinaonan menika. Ingkang kedah dipun gatosaken nalika nyerat cakepan tembang pocong inggih menika paugeran tembang lan watakipun tembang pocong. Gatranipun wonten sekawan, lajeng guru wilangan lan guru lagunipun gatra setunggal kalih welas U, gatra kalih 6A, gatra 3 8I, gatra sekawan kalih welas A. Lajeng watakipun tembang pocong sembrono ingkang kaping 3 saben sapada surasane utawi isine utuh. Nomor sekawan ditulis nganggo basa kang indah. Nomor gangsal manise tembang jumbuh karo watake tembang. Nah menika tulodo cakepan tembang pocong ingkang sampun dipun serat piyambak. Ing sisih kiwa menika tembang pocong padha 3 miturut Serat Wedhatama Pupuh Pocong. Ing sisih tengen menika cakepan tembang pocong ingkang sampun dipun serat piyambak. Gatra setunggal manungsa kang becik duwe budi luhur. Menika kalih welas U. Lajeng gatra kalih sareh aning manah 6A, gatra 3 sregep ngibadah mring Gusti 8I, lajeng mesti krasa ayem tentrem ning akhirat kalih welas A. Nah menika tuladanipun cakepan tembang pocong ingkang sampun dipun serat piyambak. Ingkang dipun gatosaken nalika nyerat cakepan tembang pocong inggih menika paugeran utawi pathokan tembang pocong. Guru gatra, guru lagu lan guru wilanganipun. Menika boten angsal dipun ewah-ewahi nggih. Kedah miturut kalian aturan menika amargi aturan paugeran sampun pakem. Nggih, sumangga para siswa saged gladhen nyerat cakepan tembang pocong. Matur nuwun ingkang sampun nyimak video pasinaonan menika. Sugeng pepanggihan malih wonten ing pasinaonan basa Jawi salajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.